Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalalan nurunaken sapa ingsun Allah ilaikum marang sira kabeh nurun ing pituduh-pituduh. Wa anzalna ilaikum nurum mubayyina kang nerangaken nerangno nyudono nerangno. Iki tepak, tidak tepak. Kok iso ngono Gusti Allah sing nyudono? Kok sawan mara iso. Wa taqarrub utawi gawe peparek ibadah. Ilalu mari Allah biasa kelawan ikilah ayo rujuk dari di katung pedot ya. Karena mau noja silang wah nurul Quran nurullah duri karena nurullah duri nurul Quran wa nurullah. Wong sing ibadah gunakno kabeh kaya mau ndur mau pituduh ing Quran iku ya jelu mir'ata qalbi ya jelu tempat ya jelu sama kapal mir'ata qalbi bi anwaril azkar. Dia dulu bakal madangaken opo hadza mau mir'ata qalbi ing pengilone mir'atun kaca pengilone atine wong karena rujuk wonge gak repoti bian warga azkar kan macem-macem itu piro-piro sinaring dikir tapi zikir sing diwaca iku iso dadekno sinar padange ati sampean menungso sing nang jerone ati khususnya akal sing nang utek liwat zikir macem-macem mau wiritan nggih. Wa qiraatil Quran lan maca Quran iki iso dadak padange ati sampean ketene nganggur timbangane lamun apik maca Quran. Nah, kesempatan maca paling penak iku nek pondok koyo aku biyen kesempatan zaman mondok. Saiki gak kober. Maca Quran kaya sampean kakean urusan. Wa ayat lu lan yen maca sapa wong Qaula indahu Allah Ta'ala Allahu nurus samawati wal ard terusno di al-ayat kene gak apa. Masalu nuri kamiskatin fiha misbah. Al-misbah fi zujajah kana kau kapun turiyun terus lali. Itu diwaca. Iki ayat-ayat Quran sing nuduh pituduh. Iki sampeyan waca sak ayat iki. Hasilnya apa nek sampeyan waca ayat iki wa yulzim lan tepono wong asoma ing poso dipasani diwaca ben waktu ring piro aja leren-leren terus dipasani. Wa yakul lan mangano sapa wong minal mubah sama barang kang mubah halal kang halal panganane dijogo aja nuruti nafsu wis enak kurang enak mudah dadi gak karuan waktu poso wae turun ninggalno sapa al maklufat ing kesenengan ngono ya wis nek iso aja mangan enak waktu poso supaya iku ayat kok iso ndadekno sampeyan iso ma'rifat iki wa yulazina tepano al tahara ing suci nek batal duwut ngentut wudu maneh supaya cek rohanine suci. Azatiya kang bangsa sejati. Wa ya utawi taharatu zatiya iku al-wudu wudu. Wa muraatul awqatan jogo pira-pira waktu-waktu. Waktu ini dijogo aja digunakno kanggo foya-foya ngaji.
kewiritan wariyadatu lan riyadhah latih ati riyadhah khamsina 50 dina suwe posone gak suwe-suwe 50 dina lumayan. Fa in fa'ala lamun lakoni sapa wong nek temen gelem poso 50 dina maca ayat Allah Nur mau karo wis poso sampai 50 dina diwaca gak leren-leren. Ora moko bakal ningali sapa wong anura ing sinar. Wah, mata hati sampean bisa ningali. Nek mata isine iso katok swarga, katok neraka, katok ganjaran, katok dosa. Wa yakhruju wa nur ku yakhruju metu nur min fihi sanga cangkeme wong indah tilawatil Quran lan maca Quran malah bisa melihat dengan mata hati. Wa entakil naduru. Wa entakil lan bisa pindah apa pandangane wong ilal arsyame teko aras sampai semasi ring arase Gusti Allah. Bahkan wal kursi nama bukan kursi lho. Itu nama satu alam kursi ini Gusti Allah. Di atas aras alam jenenge kursi. Bahkan wa syahid lan bisa ningali sapa wong al anwar ing pituduh ing sinar-sinar. Al-Jamaliyah kang bagus sinari Asmaul Husna sing macem-macem bahkan iso masih wong nek wong kelakuane apik sinari putih wong jahat sinari abang wong apes sinari ireng wong bejo sinari ijo iku katok wayak si'at lahu ansa ila arif wayuk saflan den buka sapa lahu wong ansa ila awan songo sekabeh perpo alam-alam lapisan-lapisan gelombang sing gak nek dihitung televisi iku dibuka dunia itu macam-macam lapisan alam iki alam itu walau apa itu saya ramal atwar bil uluwiyat gak jelas amsa'il awalim wal atam kok karo gak podo ya lan lapisan-lapisan bil uluwiyat ing dalam alam-alam keluhuran gadok ya dia wa min nuril kasfi lan usaha saya sinari kebuka ing ati nek sampean atine kebuka iso masih gaib-gaib ma utawi cerita fi kisah Umar dalam ceritane Umar bin Khattab kaifa kaya apa kusifaten buka atine sapa lahu Umar Sayyidina Umar atine dibuka anil Madinah sanga negara Madinah ila Tahawandu sampai negara Tahawandu nama negara Umar itu masih wah nok Tahawandu itu tentarane kan nok kono waduh perjalanannya tentarane itu kena diare diserang sampai kelangkabut nok ceritane tapi Umar lho kok bengok ke Madinah ana kok kabeh krungu roh tentara iki wong bengok-bengok nang Madinah perjalanan ribuan kilo iki padha karo saiki padha karo televisi ngono lho keplayu kabeh gara-gara Sayyidina Umar bengok dari jarak jauh hai sudah kolas kirane ngendika Sayyidina Umar ya Sariyata Jabal wong kang mlaku ana nduring gunung-gunung wa ilaihi maring wis wa ilaihi lama wasofal jannah wan nar ya Sariyat Jabal wa ilan maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lama ausofan alikane nyeritakno kanjeng Nabi al jannah ing swarga wan nar neraka
sampai katok moto Kanjeng Nabi swarga neraka. Cerita wa dzalika utai mengkono-mengkono wasofa Kanjeng Nabi masih swarga neraka. Yufiha iti Bani Najjar yang dalam temboke Bani Najjar. Mau tembok kaya katok swarga katok neraka. Wali ardin maring bumi, bumi allati yablu kang tumeka ing ardu. Mulku umatnya apa keratane umatnya Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi besok umatku sampai ya temenan sampai menguasai semua Eropa, Asia, Afrika. Kanjeng Nabi cerita zaman sik Kanjeng Nabi sik miskin. Wa diadzal ismi kedua kila asmaning Gusti Allah ya nuru ya nuru ya nur. Ai nur hormatun tae ngrialati gamane nyepi iki direalati cek mandi. Hormat para nyepi. Jalilatul Qadar ka agung derajat direalati yo cek mandi sama maca dipasani. Faida ta'ala nalikane maca ya adzal ismi ya nuru asaliku sapa kang nuju marang Allah suluke wong rialat ya supaya kasih tujuane ma'a qauli satane dawuh Allah taala Allahu nurus samawati wal ard terusno dhewe fa inna khotimah sak temene khadame hadzal ismi ya nur sapa jenenge khadame malaikat wahyail yang jadi kemedun sapa khadam kali ingatasi salik wah sama toka diparmi khadami medun medui sampean wayaro ningali sapa salik ing khadam pinnaumi ing dalam waktu turu bahkan nek weleh-weleh wal waktu melek weleh kanto kaya apa khadami iso jak omong-omongan iso bahasa Jawa. Kadang ini wong Jawa cara Jawa, ya wong Arab cara Arab. Aneh gitu. Kabeh mau biasa bitiati lan milang-milang oleh nemen-nemeni salik. Ini soal realate posone nemen, wiritane nemen ya katok moto. Gak mau jero ati tok. Wa min khawasiatan ismail salsai khasiati kila asmo nurun ya nurun tanwirul qulub utai madangi pira-pira ati iso kanggo tanwirun lil qulub ya tenek supaya akale iso padang iso pinter faida kutiba nalikane den terus siji maneh kutiba nalikane den terus siji maneh Obalin isem nur ditulis ala khotamin mindap yang atasnya lempengan songko mas wis mas ditipis no ditulis bukan ali-ali tok itu yang ali-ali gak kena tulis iki mindapin au video toto perak watara lan moco sopo wis rujuk uang aja kok ewa temenan bulan dolai dhuwur mau lan maca sapa wong di alahi ing atase khotam al ismail asmane Allah ya nuru kata tahu cocok karo jumlah nur mantoto jumlah bir non wawu rok ya rok saka akeh di total dhewe apa jadune wa hamalalan go sapa wong ing hadal ismi kok kena khotam ya ing khotam ya ki andur nggih sampean go sampean saiki jimat karena ono apa al ismul azam ono apa al ism ya kalau ism baik apa ada ism ya
Wa ya hadzal ismu kal ismul adzam dadi asma adzam. Mari donga sing mandi fi haqi dalam haqi fi haqi dalam haqi sapa jaga ono ruci man wa min khasiati ambil guru ka ono ruci wong ngono ae ka ono ruci wong sing maca man ya alu bi gunakno sapa wong bi iklan hadal isem maing parasa kang karep sapa wong wis gunakno kanggo apa sakarepe dirialati dipasani disicik mandi waro ana ningali sapa man ya wong le man wedhu wae minal haibati saka wibo minal haibati alwakor kok kapenak dah mesti ana wawune aku ana tambah wau walwakor padha sajane haibah wakor maknane padha kewibawaan wanofu dan kalimat lan layak guru tahta hasil lan iki bahasa Indonesia maneh gak ono kaangen ya wanufudul kalimah lan suksese lho kalimah ngono wae nufudul mare lembus kalimah sukses cara Indonesia nih wae bulan ukara klebu apa mah tahta hasil no isora den hitung gak kena dihitung saking wake khasiat sing sampean tampa malikane sampean gawe raja iki wadi ayat di surah iku surah dulu iku rupane khotam iki gambare khotam karek niru an-nurul tapi nang gampang karek ora wa amma dzikru qaimu bi tuh ini kakaknya dipedot ya dimana kakaknya pedot ya lahirin wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.